Suroso ing jembatan tuwa. Kula Luisa Stefani Buena nomor absen 17. Dua Navareta Emanus Karna absen 28. Lan kula Nia Nurfadila nomor absen 29. Monggo mirsani. Angin sore sumilir alon, gujer raine Suroso sing lungguh ing jembatan tuwa. Dheweke merem ngrasa rambuté sing dawane sedeng mobat mabit manut lakune angin ing ngisor kali mili anteng nggawa sisa-sisa senja sing wis sirna. Suroso saben sore mesti teka ing papan iki. Dudu tanpa sebab. Amarga jembatan iki nyimpen akeh banget kenangan. Ing papan kene iki wis 3 tahun kepungkur dheweke ketemu Sari, sawijining prawan ayu sing meseme anget lan mripate teduh. Ketemune pisanan nalika dheweke lagi moto senja. Suroso nganggo kamerae, Sari nganggo kamera film lawas duweke bapake. Obrolan kawiwitan saka kono. Saka pitakonan gampang babagan teknik fotografi nganti dadi cerita-cerita babagan impen, pengarep-arep, lan masa depan. Saben senja, jembatan kuwi dadi saksi bisu lakone katresnan. Yuyu, celetukan, malah tepat cilik. Kabeh kedadean ana ing kene. Jembatan iki dadi papan sing paling disenengi kanggo bagi cerita. Kanggo bebarengan nikmati langit sing ganti jingga nganti ungu. Janji-janji diucapake ing ngisor langit senja sing padha. Aku bakal bali mrene, Roh, ujare Sari sing sawijining sore. Suarane kebak rasa tulus. Ing ngendi wae aku, Roh, jembatan iki bakal dadi saksi pangeling-elingku. Pangeling-eling babakane awak dhewe. Nanging waktu duweni karep liya. Sari kudu nerusake sekolah ing luar negeri. Dheweke janji bakal tetap sesambungan. Berjuang jaga jarak sing adoh banget. Nanging suwe-suwe pesen sing dikirim saya arang. Telepon sing biasane rutin saiki mung sepisan-pisan. Nganti akhire saiki mung tinggal kenangan. Suroso buka mripate. Senja sing saiki wis ilang diganti lintang-lintang. Dheweke ambekan dawa. Peculake beban sing ana ning atine. 3 tahun iku waktu sing cukup kanggo sawijining ngenteni semua ora mesti. Dino iki awak dhewe mutusake kanggo ngecelake. Duduk ngalekake, namung ngikhlasake. Dheweke ngadeg saka lungguhe. Pangendangane ngalih
nyawang kali ing ngisor. Ana rasa tentrem sing jalar ning ati. Jembatan iki mbok menawa tetep bakal dadi papan kenangan. Nanging dudu papan pengarepan. Jembatan iki dadi papan ing ngendi dheweke ngrampungake sawijining bab lan siap kanggo miwiti bab sing anyar. Nalika Surasa mlaku, dheweke wis ora ngrasa lara maning. Mung ana rasa anget saka kenangan manis sing tau ana. Dheweke mesem tipis. Senja iki dheweke dudu maneh wong sing ngenteni. Dheweke dadi wong sing siap nyambut dina sesuk. Mana tak sing jebol?